Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Luwon para tamu para sanggio tamu ingkang Minantu ing Pakurmatan Kapurwakani pucjo es tuning mering ngasanipun gustih kang moho kuasa ingkang sappun kepareng Anglar Sykh kanugrahan ingkang tanpa pepitan. sanggio para tamu, engkang kalinggo murdaning akrami, dahat amar suko-sukaning driyo. Panjanani pun, Bobo Hadi, sekalian Ibu Endang, hawet, dalah, pisan, Bobo Wanto, sekalian, Ibu Tri hawet, Samosaget, ngayahi darmaning wardu, wajibengka sepuh miwoh, putra mahargio siwi, hen paken Nimas Ratri kalian Adimas Dwi tumapaing, adicaro Andaup sampun kasembaten Peang akad Suryo kaping gangsal Mei taun kali ewu tabuh ingkang kaping sanga wonten ing dusun, Wonogiri Panjenenganipun kula hajjo miniwoho sawetawis saperlu nyuwun pangestu dumateng ngarsanipun poro tamu ingkang minulya. Sarawuh panjenengan keluarga ingkang bebesanan ngaturaken sugeng rawuh sinupo Kartaning Panembromo ingkang jaji ring pakurmatan. Sinawung duning won ingkang tanpa pebinten mugi kanthi pangestu panjenengan Hai syhat mugo temanten saged manggih kamulian kaluarga ingkang haym tentrem keluarga ing kebaking kabagian saged sakinah mewadah warohmah Sausa paring pangestu jet asta karsa para tamu ingkang mini minulyo tunggul bujana andoro wino kandhi ladi bebadi agunging panuun. konjuk paring para kadang para serawung panawung krito Ingkang sambun kepareng anjing kuyung. Tumapak ing titi laksor. Mbok pileh anggenipun ngacarani rawuhi panjenengan kirang-kirang trep-trep ter, silo panak pining tamu. Mugi panjenengan kersa paring gunging, sih samudra pak sami. Kula pribadi kalamun atit ing arsani pun banjir dengan dungkap ing kirang nuju rono kuloh nyumun aku ing selamat terbang asami nuun, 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 mater, nuun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh